Karepe ngono kuwi. Wah, anoman. Ngepleke wong kok milih sing ndeke. Ngen remuk ndekmu. Wah, mula rupaku nganti kok ngene iki. Bulane bengi keplek-keplek. Yo, ngajak apa? Sapa yang maju palagan? Lho, heneng butane. Yo, heneng. Rudra kaimu kok tak dasmu. Milio. Bingung atine sang kapiwara. Saksana sikha matek mantram sakti. Jelek dadi buta. Iso tekan kene iki. Lumrah iki gur nang kene kok iso tekan kono. Wah. Ah. Kok ngene kok ngolehke omah. Mbok kira nek Anoman iki wong biyeh-biyeh. Enjoh aku. Ayo genti kowe Triwikrama. Emah. Medhot ke awak. Wong umur sakmene isih iso ngono pira-pira. Ayo ngajak pirang taun kowe. Ya, nek wani kowe koprola ping 50. Saben sak koprolan ya 50.000 ping 50. Oh. Bareng ngrekasake wong tuwa. Wis nggonen dhewe. Ngene iki aku taun 94 wis. Nganti butane tak tulisi nggon mekutha. Ora ngandel dolano ning mahku. Tangun 94 iki kowe ora enek. Ora dalah tak sebul kok kene minggato